lagune gendinge Puspawarna ijo-ijo mangke tibane salam kangen kagem Mas Du ugi Mas Dul sindene telu ki ngadeg kabeh. Lah iyalah. Anu dhuwur kae nembe mawon mengke ndak ketes-ketes. Aku ki ya pengertian tak dekne terus katas-katas piye. Iya. Yo. Puspawarna ijo-ijo salam kangen. Yo. Yo Mas Dul, diragati. Apa? Ra dicairke mbandak teyengen. Ketes. Yo. Kowe iki lha wong jenenge mangun ki ngarani sinden are iki jek gureh. Lah apa? Kenok wae piye? Monggo Pak Esari, Mas Carik. Oke, Mas Carik. Matarik Endarjo punujeng midhangetaken ugi Pak Carik wonten ing kalangan Pak Joko, Mas Membo, Pak Sukiman, ugi kadang kisah kinase Mas Du, ugi linanggung datan kantun juragan pun bakso maju mapan Mas Dari monggo Pak Guru, Pak Joko wonten ing Bloro sugeng midhangetaken. Ugi Simbah Haji Wardoyo wonten ing Karanguni Weru, Sukoharjo. Ugi linanggung dateng kadang kinasih Mas Joko ingkang nembe lulus saking Universitas sugeng midhangetaken. Sumangga katur dumateng kanca-kanca wonten ing pasinaon pambiwara Sunyaruri sugeng midhangetaken. Juraganipun ayam wonten ing Ternate sugeng midhangetaken. Sehat selalu Pak Bos. Lelo
Raja dasar bagus Nara prasaja ireng-ireng mentare kanji salam kangen gawe mrene tak supirane Sewaktu-waktu kita mendoakan Bapak Endang dan kru-krunya, ya. Semoga sehat, Selalu, diberi rezeki yang banyak, ya rezeki tambah melimpah, amin, tambah bagus, amin. Nah, di duit ya disalurke, ya. Nggo ngamal, ben jadi peme. Panyuwun kumrene sliramu. Aku titip salam kangen jroning ati. Asik. Ugi kantor Mas Wibisono, boten bengkok. Oh iya, Pak RT Sugimen yang di luar. Oh Pak RT. Pak Nembo, Pak Nardi. Yoga, Mas Eko, Direktur Ayam Ternate. Mas Tri.
Oh. Dimas Oh. War, Oh. Mbak War, Oh. Dimas Kono, Mbak Oh. Ajeng, Mami Asir, Aceh. Masuk Mbak Rini. Saben ku nyawang fotomu, rasakan ku marah seliramu. Yen ate anggo tresno bebarengan, ana gedhong amba. Mbak Rini saiki ada papane tanapa kepiye waratane biyen ate ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu yang jen kudu ngakoni yen ta tresno ra kudu duweni. Ayo Pak Endang, abot nendang tresno iki kudu tak lakoni. Hae. Wong lagi nyanyi, konsentrasi bareng ngerti biru-biru kok tadi error kabeh. Bareng lewat kok lagune lali. Pak Endang ini ngene iki lho. Lho ya to. Makasih lho, Pak Endang. Aku ning ngene iki Pokoknya mari tambah berkah melimpah nggih. Lah Amin. nyawer sinden entek piro? Oh iya to. Nah iya. Ya to. Apa-apa gedene 500 teko sak juta ini Iki ya. jenenge sedekah. Ayo. Ya Lek ya. Pahalane gede sih, San. Lah timbange preksa. Tak mongi ibarate ki iya, rezeki ki ibarate wong mangan, Lek. Lah, Kudu iya. enek sing ditokke. Iya. Lah timbange preksa. Lah sing ditokne orang niki. Apa enak seneng ngene iki. Lah iya. Ya ta, Pak? Dino. Iya. Mangan apa? Mangan terek. Ayo, mangun gak melu. Gak melu-melu kowe. Wis, engko sik neh, engko neh. Piye? Lah, bocah kita. Aja nyosor ade. Mangun iki Kudu nyosor mangan ae. wong ae jane. Gerane wong ayu teh kaya ngono. Panyuwun kumring